suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikanmu gudiken kok. Asange jet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki cantik. Cilikanmu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong to, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasirato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Ade. Mbak, Tapi ngerti to? Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo. Rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke ning kawah dadi wedhus gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Heeh. Oh, pandake kere. Mama. Wah, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu, ma, tamu." Mbokne tak nek galo, "Ma, tamu dinekke aku." Matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, "Bu, tamu sopan." Ya, sampun katuraken bocahku. Elisa, iki mau sore mau aku neng poanu dene iki transit iki ketekan bocah cilik sing biyen neng Blitar tau tate melu nembang kae lho. Lintang Kairo ya. Nah, aku seneng banget nek weruh cah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa ki rasaku marem. Ya, undangan no. Ada ya? Ya. Adek Lintang Kairo. Nah, di mana piyaine? Ada? Hah? Bapake malah aku ngono. Mosok ya lanang. Wedok ya cilik, cah cilik wedok. Cah cilik wedok. Nganggo apa? Ya. Dihormati mboten? Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Dada. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya, suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikanmu gudiken kok. Asange jet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki cantik. Wis mulai do rawuh. Mungil. Ya. Derek Mangayu Bagya Ambal Warsa Petrokimia Gresik ngamping patang dosa 7. Nyuwun bajing loncat kagem sedaya pandemen wayang kulit ingkang rawuh wonten Gor Tridharma Petrokimia Gresik. Salam wayang lestari dumateng ingkang sampun rawuh. Mijarasa Jember, Mitra Jawilan Radio Swara Akrar Jember. Sena Walit Lumajang seneng nonton wayang kulit. Kantong bolong nganjuk Kertasana saking Prabu Ganep Setiawan. Oh iya. Waduh. Ya, sugeng dalu Mbak Lintang. Sugeng dalu Nggih. ki. Cilikamu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikamu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong to, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasirato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Ade. Mbak, tadi kesini sama siapa? Kalih sinten? Nggih, kalih bapak, kalih ibu. Oh, kalih bapak, kalih ibu. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Ya. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu. Oh iya ra apa-apa, bapakku wedhus ra apa-apa senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Ora apa-apa kok. Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo. Rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke ning kawah dadi wedhus gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Heeh. Oh, pandake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang nih padalang. Lah iki. Padha. Sinden kowe rong tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Oh. Niki wonten pamundutan apa Pak Dalang? Niki wonten pamundutan gending titipati moduar. Yo, mati tenan sindene. Yo, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun apa, Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wah niku oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng aturke napa? Nggih, niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Ya. Cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, ki lho sing lembut banget ya suarane. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya. Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak.
wis duwe vibrasi barang saben bengi. Nggak bisa gini-gini Iya. suaranya. Nyawa Oh. kondang Dandang tung. Pengendange lagi mangan anggere ngono iki. Lali wisan. Lah iya. Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Mbak nggih. nggih Nggih. Kelas pinten sampean? kula kelas gangsal SD Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2 Pundi niku daerah pundi? Karangdinoyo Kepung Kediri Pare Kediri Pare. nggih Kediri. Pare. Oh iki Kediri Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo, aja tok ajani sing purna-purna lho. Iku ana bocah cilik lho nek omong sing tata lho. Sing totol, sing halus-halus. Iya. Yen memajang yen memajang mung karo among karo janur Mantep tenanan. apa? Mantep tenanan. Mantep. Mantep. Terus Mantep. Kembang wae. kembang wae weton gunung Ya. Hop. Aku nek ndi anak semene iki iso nembang ngono, wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ming ingin ku teriak. Ambiar. Ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah, melampiaskan, Ayo, tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalai lagu-lagu Iya. bahasa Indonesia. Apik tapi ini. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama, Wah, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu, ma, tamu." Mbokne tak unek galo, "Matamu dinekke." Aku. matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Bu, Nek ana tamu. tamu nek ngundang mama, mbokne iki, "Ma, tamu, ma, tamu." Terus juga saka mburi, "Matamu kuwi." Nek Pak piye? Pak tamu, Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Kalian nggone dhewe kono ya aja kono wis kabeh iki. Bapakne Wiyaga undang-undangane papa. Ayah. Ayah. Ayah baru pulang nabuh ya. Geleleng tenan. Wiyaga. Ayah baru nunggu. Iya. Pacitan Serwi Mutiar cengkoke jan. Je. Seneng kula nok. Ya, mengke tak sangoni ampun kuwatir. Oh nggih. Tak sangoni niki duwite wis mlumpuk 400. Dijaluk saiki wae. Iki saka njaluk lagu ududetku dhewe. Wes kok njaluk lagu. Iki tak gawake sik, Pak. As kowe kok nggawa. Aku sing cedhak iki lho.
lho. Wis ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono kan. Engko tak tambahi no. Nggih. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rek Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Wah. Seneng banget. Panas. Monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki ibu kota ngendi? Kairo Heeh. ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantane Putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae. Welo, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi situ. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku wis dindas-daske, dimatak-matakke, dikaunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Panas. Oh. Udan. Ya. Panas udan aling-aling. Capek. Caping gunung. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa Ngapa? artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku ngerti kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Mene ana sing wong maringi terus tok Lah tampani. ya mari sini lontan. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Iya. Nadyan wadon Sarta. sarta Kowe ra rung di bojo to, Sa? Dereng. So nek entuk bojo, ya Nggih. aku ngandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Ya, saat pertama kali bulan madu Hah? melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marai bocah ki sok pinter. Paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Ping 100. Angel banget terus Ora iki. kok ora angel kuwi kok ping 100 cepet Ping wae. 100 jebet. Heeh. Terus mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh, ping Berpandangan. 150. Mau 100 tambah 100. Tengok neng ngamben ki nyawang sawang-sawangan pembojone ki Al-Fatihah sik ping. Oh, bocah esuk pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya selak esok. Ah, kene ngerti. Mbah yo tak sida-sida nek ngono kuwi. Lah sido-sido. Iya. Iya. Inu mande banyu Iya nggih, monggo. Dek jaman ber. Ya, wah jan seneng aku. Ya. Aku